Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Nugroho dalem Gusti ingkang Maha Agung, mugi tansah kajiwa kasalira ing panjenengan sami waratin sagung dumadi. Lumintuning puja astawa dumateng Gusti ingkang hamur bengrat satemah hamba bardaya pangribawa ingkang tumantuk dumateng kawula tasih. Cihna ing kalodhangan menika panjenengan sedaya lan kula tasih saged nyawiji manunggal wonten ing papan menika kanthi rahayu wilujeng lir ing sakara-kara. Awit saking menika sumangga panjenengan sedaya lan kula tansah ngujuaken syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Wicaksana sinartani nyuwun mugi-mugi salwiring bakti wiwit purwa madya dumugi wasana samangke saged lurus raharja dan karancak kinebena saking sedaya pamber lir ing sambikala. Nuwun dumateng para rawuh ingkang satuhu kinurmatan, para sesepuh pinisepuh ingkang sampun kana ing pamawas sarta leba ing pitutur, para purna karya lan praja sarta sarjana sugananing budi, boten katalumpen dumateng para kadang werda muda taruna ingkang winanto ing kabagyan. Keparengna kula sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ing mriki minangka hangepan dawuh saking pamangku gatinun inggih Bapa Raharja. Iniji pratitisaken pahargyan prasaja dawuhipun ing Mas Ayu Siwi wilujeng sarjana pendidikan ingkang hari menika jinantu krama dening Dimas Bagus Nanang Kuncara sarjana hukum Atemaja putranipun Bapa Rahmat ingkang mijil saking lalat dan pedalangan Tembalang Semarang Jawa Tengah. Para rawuh kakung putri ingkang winengku ing pakurmatan amurwakani lekasing sedya wigatosing gati. Keparengna langkung rumiyin kula aturaken urut rantaman ing adicara ingkang sampun rinupangka dening keluarga ingkang hamangun suka. Ewon dene adicara ingkang badhe lumadina inggih angka kaping 9 pambuka, angka kaping 2 mijilipun temanten putri, angka kaping 3 praptaning temanten kakung, angka kaping 50 pasrah kampi, angka kaping gangsal inggih punika panggih, angka kaping 6 inggih punika kerobongan, angka kaping 7 inggih punika mapak besan, angka kaping 8 inggih punika sungkeman, angka kaping 9 inggih punika tedak sungki, angka kaping 11 inggih punika pambagya harja, ingkang salajengipun angka kaping 11 inggih punika panutup. Pekaten para rawuh menggah urut rantaman ing adicara wonten ing wekdal menika ingkang salajengipun keparengna panjenengan sedaya kestu hamresteni tumapaking gati kanthi sukarna ing penggalih dumugi paripurnaning adicara samangke. Nuwun